Waspada ke ayo. Ayo. Awas. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, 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 ya. Nah, jalan. Was kepleset. Pinget teo. Demet iki. Kaget mae sampean. Awas. Lo. Ayo. Ya. Gue. Nah. Ye. Wow. Nah. Was. Nah. Ye. Nah. Lo. Ya. Awas. Ya. Lo. Ya. Was. Ya. Ayo maju kepala gandere ger ayo ger. Wah. Ya. Awas. Ayo. Ayo. Lo. Ya. Oh. Hey, oh, yo. Ayo. Yo. Awas. Tuh, la. Yo. Yo, Ora disawat to. Golek dalan dhewe-dhewe. Ora disawat piye to? Hei. Jaranan saya tua kok saya uhu apa to? Manut. Ya. Yo. Iki piye to iki? Sik to. Jane piye to iki? Kiprah nyok. Kowe nyapo? Kiprah kaya kancamu ku mang lho. Lho lah kowe. Besok sik tak seliti kene. Bengok-bengok coglokmu esuk kangge. Aku tak bersyukur ae. Kok iso bersyukur ini apa? Bersyukur alhamdulillah bengi iki akhirnya aku tidak metu. Lho, piye to maksude? Hah? Lah wis diundang ndak metu. Lah dek iki gone Pak Lurah ra tidak metu kok. Ngono digawe ngono. Eh, Sing penting kan nampa mutuh ngono ae lho kok dadak. yo ra penak to, Le. Kadang dinteni wong tak. Lho, ndi? Ae lho Tak ngarep ngene kabeh lho, Le. iso. Lah iya. Iki kudune piye? Ya kudune kiprah kaya kancamu Naja. Alah. Bocah-bocah kiprahe piye? Ya ngono kowe mau perangan-perangan. kene. Heeh. Mlebu Lawangan kono. Minggir. Spesial gone Pak Suyono kene iki. Sapa? Suyono to. Heeh. Kuwi aja kok obok-obok senengane Anik kok. Kuwi lek bengi karo Anik iki dolanan ta. Teko ana mae. Nyapa? Tangane tas muluk apa? Kuwi mah bareng nduk ngobok ngondut niku. Bareng ngobok ngondut. Itu biasa wong ora saya tuwek ora saya gampang kembes. Makane habis. Ayo tak kiprah. Kok iso Payo. Kebayake anyar. Biru. Aku mah arep gawe kuwi lho dak sido. Kebayake biru. Lah iya. Roke ireng. Sepatune Sepatune putih. kaya apa? Malah kaya madu mongso.
Bocah otwek kowe gitu lah. Kiprah, ayo Met, kiprah Met. Ya, Mas. Ya Dan, ayo Dan. Ya.
Ya. Ya. Lo. Ya. Ya. Yuk. Kleru. Kaya mae kleru. Ya. Yuk. Ya. Baik, detek esok. Yo, munyang. Balik. Diampet itu tak ngisor piye lho. Plenanet kancane parane rono. Piye to, Mit? Balik. Lah ya parane rono sik apa rono sik? Yo gantinan ki muter. Gantinan. Muter iki mok kira. Apa? Lan nopo piye? Ora ning ngono ki rotasine yo ngono ki mau. Rene dhisik. Lagi balik neh. Sik to? Heeh. Malam dhisik. Ngalor dhisik. Walah. Oh jaranan apa buar kok yo. Loh, Di parang. remugane kene ngalor ngene karo kancane. Loh, itu Mit. Ngalor dhisik. Mutere iki ngalor, Bro, Mit. Mutere. Lah. Yo urung wayahe sik. Amput tenan iki. Aja ngono munggah kene sing kok lagi ngalor ngono lho. Munggah dhisik. Ya, tulung ngono. Heeh. Kalah. Wah, ora iso. Ngene lho. Ya. Yo, piye ta, Met? Yo ditulungi no dunggane. Ya, ngono. Nah. Lah kok mau cari medun piye ta, Lek?
ngene lho. Bocah iki kok maju neh iki lho. Kene. Nah, Lah. Bol jabul. Lah kok malah mela-mela piye to, Bul? Lah. Ora usah ben ngono omahe kono. iki lagune urung bar urung tutup iki lho. Terus mau rene sih ya. Nengan dhisik. Tenan lho ya. Ya. Sepakat to ya. Sepakat. Yo gendut yo. Ubenge. Lah nyapa? Nyapa kendangin ditabuh iki? Yo. Lah piye? Tani tabuhan kendang dhisik lagi. Lah nyapa? Lah piye? Kendange dolen. Yo. Kocok kowe iki jak melarat to panjenengan. Golek didol apa yo iso kendangi. Bene sementing ndak oleh dhuwit terus ngono lho. Kok iso didum Oh, ya. tak lagi Kurang dhisik. ajar. Lagi dhisik, lagi. Yo, yo, parane ngalor, parane ngalor. Ngalor. Yodon, yodon, yodon. Yo. Bale, bale, bale. Bale, bale. Bale, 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 bale. Bale, bale, bale. Ya kanca ing kisah gembira lerap-lerap banyune segara ing liyak numpak perahu layar ing kita minggu kembali wisata malam runeng wes tekan ya banyu pinela ora jemo-jemo karo mesin kuyung ilangake rasa lu ati gawe mas kok jago kok sedunggane apane kok jawel mas kok nak munggah apane ya kene ane terus Lek kene dijawel kene mak sedut. Sing Mak Sedut ki opane? Oh, jarane Mak Sedut munggah. Wah, Jadi biar menimbulkan efek gerakan yang baik. wah, alah. Tepuk tangan nek ngoten. Ah, pinter Pinter. demeti pinter ekspresif. Oh, sik Mak. Ngapa? Aku kok dikeplok ya apa doro apa piye? Loh. Orane Piye? Wapi. Ora. Yo ora ngono lho, Met. Yo sampean meneng ae tak aku ae. Aku. Nah, Beda. tepuk tangan dulu penonton. Kok ndak semangat ngono to jan iki? tepuk tangan tepuk tangan nah Iki piye? Nah, apa dadi? iki menganu nek ku ngendoni klambi ya kok pas kok bagus gitu Ngomong yo Mak Ade. cocok deh, tenan klambine cocok lek golekne mak ayo pas Pas. tok heeh Aku ki umpama dijajane karo tinjane luwih pantes. Lah kok iso pantes lho. Pantes, Mak. Pantes. ora Pantes. ora Lala sampean aja merendah ngono. ora lho Nuwun sewu ibu-ibu adik-adik. Saya kalau jejer Mak Mujati pantes napa mboten? ya ora to yo omongno Ndak pantes. ora Tekok Mak Sri, nendi Mak Sri? Mak Sri. Lah kalau Mak Sri, ya kok Mak Sri. Mak, kula kali Mak Mujati pantes napa mboten? Ora. Tekok yoga Ya gone padha tekono gendon. Gendon Mas Agus. Pak Agus. Atau jajal tekono. Iya, Kula piye? kali Mak Mujati pantes napa mboten? Ora pantes. Ya to domo. Enggak pantes, Mas Amit. Oh, roh aku sing Ya pantes. to. Jajal-jajal karo sing iki, karo sing iki. Maju ada ngadeg dok. Heh? Yo ngene iki lho, Bro. Wong lanang ki menang milih. Wong wedok menang nolak. Oh, Dadi ki kok tak pilih lek aku ditolak berarti yo pancen kewajibane dhek. ora ning ngono ngene lho, Met. Ora ning ngono. Wong sing wedok lho. Oh, ayo sini, Mbak. Maju, Mbak. Maju. Nah, arep Mas Amit jenrek. Arep Mas Amit jenrek, Lang. Nah. Sing wedok lho. Oh, ayo lah. Sing lanang koyo munyuk. Kok koyo munyuk lho. Nah,
Penonton tidak Mbok suka. sing apik. Lek ngelem kancane iki mbok sing apik. Lah sing apik piye? Ngene lho nyuwun sewu, Mbak. Sama Dek. Dek, Kamu nggak pernah belajar pengurangan ya? Pengurangan. Iya. Belajar. Loh, tapi kamu kok nggak ada kurangnya? Oh, ngono Wah, lho. baper aku. Ya saltinya elek. Sama Mbak Sama ayo. anu lho iki. Sama. Sapa kuwi jenenge? Sama. Ayo. Anu. Elek iki lho. Sing ning Blitarnya loh. Alah nang Blitar karo aku to. Alah. Sapa ayo? Prapto. Prapto sopo? Mbak, stop, sapa, Mak? Jenengku Prapi. Wah, Titi. Weruh aku. Iki ngono adike Lastri. Lastri iki ibuku. Ibuku. Bocok. Nggih. Mohon maaf. Kamu kalau make up pakai spidol ya? Enggak. Loh, kok cantiknya permanen? Wes terus mana? Ya, oleh. Yo. Yo jajal aku yo. Sawang ora apa-apa ketok ora pantes. Tapi dirayu suwi. Sadek ning mburi kono. Jak ngopi. Ya aku. Apa, Mak? Piye, Mak? Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Bocah ayu ya kok roh. Matamu lho ya kok ayu. Roh to met men masalah aku demet tenan nek karo kowe. Dan ya kok ayu tenan. Kok yo roh lek cah ayu. Aja mbok gelap iki aku lah yo. Lari kok. Iki aku ora perkara lape. Piye? Ora perkara lape. Piye? Sumpah pemecing lho. Ora ning omah iki yo tas demoki apa-apa ngono lho. Wes kok buri dibawa sembarang-barang mak. Loh, ngene lho, Mak. Piye? Kan ya bener. Heeh. Bener lek pancen iki ayu. Oh, iya, Mak. Jadi semua orang menyadari, semua orang mengakui. Tapi ya kok roh lek wong ayu. Ngerti ora sebabnya aku kok ngerti lek iki ayu ngerti ora? Sebabnya apa? Sebabnya mripatku melek. Jajal lek merem. Loh, ora ketok. Bener cangkeme amit Bener to? Regane melek. Heeh, Aku apa? ngerti lek kene iki ayu. Lah, Mak. Sedangkan kene iki A. Alhamdulillah isih diparingi kesehatan, iso menghibur masyarakat desa Tapan. Ngono lho, Mak. Lambemu muar melesetne apa? A. Ngono mengaku roh. Terusno. Astagfirullahaladzim. Sing muni kene lho, Mak. Kok lek mbok terusne tak sangoni kowe. Tak sangoni kowe tenan. Wale wani terusno. Tak sangoni. Wis to, Mit. Asli tak sangoni. Ayo, lewani, ayo terusno. Apa kowe muni apa? Ora usah ritek, omongno ora usah. Ora usah, Mak. Disangoni tenan Mas Hamid. Sangoni apa kapan ke duwekne aku malah kartu kis kok. Lah kuwi. Malah kon gone puskesmas. Ayo, Ngeterine puskesmas. lewani terusno apa, Mang? Astagfirullahaladzim iki lho sing muni Mang, Mak. Ujuk aku tenanan, Mak. Lek lek mbok terusne wis to. Lek wani klambiku ki peken kabeh iki. Gon mulih. Tenan ya, Mak. Ah, gua mulai ora kon ngepek. Kon nglondrekne kowe. Iki yo politik iki Mak Mujati iki. Dicilik klambi kon gua mulai, tibake ora kon nyepek kon nglondrekne. Oh, balik kudu resik nek muni. Kene yo politik kalah kok kene yo. Kene lho, Pak. Alhamdulillah awake dhewe ditimbali nggone Pak Suyono. Betul. Iki nang omahe dhewe. Mae dhewe Oh, terus, Allah. heeh. Alhamdulillah nek daleme Pak Suyono kene iki. Heeh. Kene to. Oh, sing kene ya. Ayo, ya. Lho, biyen koyo kene to, Mak? Ora, ya kono. Oh, alah saiki kene to. Ya ora saiki kan biyen. Alhamdulillah. Heeh. Kapanane kae awake dhewe nang daerah Tanggo Gunung. Ya. Nggone juragan klopo. Heeh. Mulih tanggapan ngene digawani Klopo. klopo. Heeh. Terus kapanane kan ning Kali Dawir. Heeh. Juragan ayam. Ayam. Mulih digawani ayam. Ayam. Neng gone Mak Sri kene iki alhamdulillah pedagang ikan laut. Ikan laut. Iya to ikan Heeh. laut. Iki kok mulih minimal digawani nyah. Tongkol iki kegedean iki. Lah apa? Teri. Lho kok teri? Cuwilik teri. Tinggi peyek. Ora ngono. Lah. Iya.
Wes Ya. tapi tenan alhamdulillah. Nggone Pak Suyono wingi wis robyan-robyan. Betul, ya. Nikahke anake. Betul. Ya toh, iki ki tamune alhamdulillah ndek iki diparingi udan ora apa-apa, Mak. Amin. Mangsa sore ya udan. Ah. Alhamdulillah bengi iki terang. Ngerti sebabnya? Sebabnya apa? Adewe nang kene ora kudanan ya toh. Ngerti apa ora sebabnya? Sebabnya apa? Sebabnya enek terope. Jadi ora samar iku. Pancen namene dimeti ngono ki lho, Lek. Ora maksudnya ya alhamdulillah. Ngene iki berarti dongane para masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Melu dongakne manten muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen muga-muga ndang diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Nah ya Mak ya, kaya putrane sampean, kaya putraku. Terus Padha kaya iki. siapa kuwi? Iki anake Apa semana? alah papat barek kabeh. Loh, lho kok papat bar kabeh piye? Lah ibuke ya papat. Aja ngetok-ngetok milang-milang. Ngene lho, adewe iki nang kene iki wis ora kaping-kaping. Dadi iki wong kene iki ya wis kangene masalah. Iya to. Wong daerah Melian kene iki. Melian, Iya to. Melian to mak kene iki. Melian. Melian kene iki jan kangene karo daranan iki masalah. Ya. Iki terbukti delok. Mas yo hawane adem. Anyep kene iki penak-penake turu nang omah. Heeh. Direwangi moro nonton daranan Turangga Cakra Budaya. Berarti luar biasa untuk penonton yang hadir pada malam hari ini. Tepuk tangan. Kula dongakne penonton sing rawuh sedanten pinaringan sehat seger waras. Amin amin. Pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Ingkang kagungan utang ndang lunas. Amin. Lah iki wayah iki kok buanter ya. Tak dongakno sing iki. Mas Sing ndi? Momo sing es yo. Oh iya iki bola-bola YouTuber ya ngono. Tak dongakne kabeh sehat, Amin. seger waras. Amin. Batune ora gampang ngedrop. Lho kok ngedrop kabar? Lah piye lek ngedrop iki ora kena nggih nyoteng kok iki. Ngono Mas Momo. Oh, alhamdulillah ya Mak ya. Wis piye iki ya? Karepmu Iki piye? ngene. Heeh. Bocah-bocah ki lak wis biasa joget to, Mak. Biasa joget. Guyon-guyon lak wis biasa. Biasa sing Saiki ben atraksi, Mas. Wah ngono. Dadi ki awake dhewe sak kanca ki ora mung joget, ora mung Heeh. guyon, Heeh. ning kudu enek Atraksine. Wah. Awak wong kok sing atraksi ya, Le? Atraksi bocah-bocah ki pol-pole sauto. Wer, wer. Wis kok kono. Heeh. Lah lek aku kok Lah kowe yo sauto. ya wer ngono. Wer mencolot kok kene medhukku ning Sanggay Panda kono lho. Nyapa kok teko sanggainan. Yo ning kene wer. Ngono. Ngono ya Mak ya. Oh, iya, ngono. Dadi ben dudohne kabisane dhisik. Aja kesuwen, ayo dadi dudone. Mas Gedor Ayo Mas Gedon. pukul. Baik, inilah dia. Untuk peserta yang pertama bernama Regen Benteng Prayogo, mempunyai paras yang sangat bagus dan juga hidup yang sangat panjang. Ayo, atraksine ayo. Niki masih baru. Nggih. Ini adalah training. Ayo beri tepuk tangan yang meriah adik-adik.
atraksi yang ketiga. Ada siapa dia? Berparaskan sangat kotak, seperti tapir. Inilah dia, Tiro. Ngapa kowe mandek iki? Sapa jenenge kuwi Mang? Lah nyapa? Kok jeneng lemu nyelok kleru. Peserta berikutnya Heeh, terus berwajah agak kotak. heeh terus Kotak tuh, Pak? Loh, seperti tapir. Kancane iki akeh loro lek ngarene ya apik-apik, ngono jenenge ya apik-apik. Terus, Lah kancane kok tapir iki lho. loh, lah kamu kayak tapir ora? Kudu. Loh, lah kene kok nesu kowe? Wong ora kaya tapir kok nesu. Oh, berarti rumangsa kowe. Rumangsa kaya tapir. Ah, Tiro kaya tapir. Sing apik. Sing gagah. Kaya Arjuna. Ngono to? Ngono. Bareng piye? Ini dia. Atraksi. Terus lo. Atraksi salto belakang dari Tiro. tepuk tangan. Adik-adik Mas Tiro saltone apik apa elek? Apik. Apik. Sampean seneng apa ora? Seneng ro bocah cilik-cilik bodoh seneng ayo saltone. Ayo Mas Mas tak Mas. Ayo. Apik, Ayo ro. seneng. Bocah cilik-cilik bodoh seneng iki lho. Tepuk tangan, tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Berjalan menggunakan tangan. Gimana? Senang? Senang. Lagi apa ndak? Lagi. Lagi, Ro. Lo bocah cilik-cilik lo. Senang, apik. Apik. Apik lagi. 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 Bocah cilik-cilik njaluk nek iki lho. Kancane wis menggah-menggah panggil lagi-lagi. Loh. Seneng to taman seneng to? Lagi. Lagi loro. Piye? Sik to. Nyapa sampean ngelak to? Oh, iya iya. Mari ngono terus atraksi neh. Ngono to. Met. Lek ngombe iki sing apik lho. Lah yo apik. Lah kok pas tak kok mocote ngono. Sopo sing ngetrone? Iki tanganmu ngono. Ora. Lah. Lah. Mosok. Ambene sing apik. Awakmu ngelak to? Lah yo. Berarti ki bocah cilik-cilik kene iki bodo seneng. Heeh to. Engko lek bar ngombe, awakmu hiburan nang. Iki engko tak ombeni dhisik. Dadi ki ben tenagamu iso balik. Loh. Hah? Iki lho, adewe pajakne ning kalangan titik malah dibengoki ya. Iki saiki kan wis aku ya. Enek Iki kancane lho. Ganti Mas Amit, Mak. Kita namet. Ganti Amit. Ah, Oh. Emet. Iki aku wis. Wes. Wis. Sing urung Amit. Sama nurung. Nah. Yo atraksi yo salto. Atraksi salto. Apa? Atraksi. Oh, salto kowe yo wis lho. Wis. Ya kudu beda lho. Beda. Lha apa? Mas, aminor, Mas. Wah, aminor. Aminor, Mas. Wah, iki. Piye? Nadane liyane. Aminor blesat-blesat to liyane. Karo ndi, Mak? Sing ndi? Monggo, wayahe sing ndi, Mak?
Ayo Cayu, sing lar Kabeh. dhewe. Sing lar Kabeh. dhewe yo. Ngateko nduk, ngateko. Sik, Pak. Happy happy. Sing ndi? Luar dhewe. Ah. Luar dhewe iki kono lho. Oh, iso sing luar dhewe iki lho. Iki sing kulon. Lah kulon luar dhewe iso kono. Mae tan kulon bingung Omet. Taman bingung. Bingung. Kudune gondelan mak lek bingung. Gondelan piye? Gondelan aku. Ngono. Aku ki lek tan kulon bingung lek duit ora bingung. Duit ora bingung. Ya, dok, ngateko dok, atek dok. Ya Mas. Apa lagi ini, Bang? Sing biasane lho. Amin ora, Mas. Apa yo amin no? Kusumaning ati. Enggak kuwi ya. Sitok aku sitok urung iki sitok. Enggak kuwi ya. Dua manis. Yo iki tekku. Kang anti-anti. Ah dhewe blas padane. Ini, Pak. Aneh. Terus iki. Jur kelingan. Mong tekamu. Lah kono wis kleru lho. Kamu Tiro isane nek ku lho tiro. bisa gawe tentram ning lho iki. Itu met. Oh, iki ning atiku. Masa? Oh enak ya. Tak ugemi ora lah ngene baper. Ya neng. Terus jur kelingan jroning ati sabedhang bumi. Nah, aku wis tak sampean ya. Piye to? Masa? Piye? Kadung. Kadung. Yo. Ka kadung jaluk ngene. Kadung kaya ngene. Saiki piye karepe? Masya Allah, senyummu Ya apa? bagaikan rembulan di malam hari. Asik. Sini. Masa? Lopo masak lu. Sini, tepuk, Nen. tepuk sini ku. Ngapa itu, Pok? Pegang sini ku. Ngapa? Oke, aku siap jadi imammu. Alah. Loh, arep sholat ngono kae kan ditepuk dadi imam. Wow. Dadi tepuk ngene. Terus neng. Hari yang mantap. Malam mirangake manis kencing manis Pambukane. mbok paiti selawe Pamburine, Met. pemburine malah nganyelake amun pamujiku kuwi lho pamujiku muga-muga
Rupita ra ono Rupita. Cek Hop, Apa? kowe nyedek-nyedek malah koyo tungtung sahur wajahmu. Oh diwarai kok. Iya tapi aja cedek-cedek. Abangmu koyo pertalit. Etanol saiki. Ayo. Ayo, Mbak Yo kono. apa lagune? Nyanyi lagunya Nggih. apa? Iki umpama lho ya. Umpama. Iki kan umpama bojoku. Bojomu. Iki ibarat buah ngono semangka tanpa biji. Anjay. Lekas dibuka. Des lah. Kotos. Warnane abang, Heeh. ya toh, dipangan nyegerke. Heeh. Iki sing pantes mangan Heeh. biasane Pak Lurah. Pak Lurah. Lek pomo bojomu iki, Heeh. iki adalah melon Australia. Wah, ya mesti Iya, ta. iya sih lewegi. Lewegi, Legi. lekas dibuka. Terus? Kotos. Kotos. Sing pantes mangan, Heeh, ya toh, mangan. minimal iki ya Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Kasun. Lah iki, Lek mak iki, Mae. iki umpama buah ngono. Apa buah? Pace. Pace iki ndak yo sing rendul-rendul kok. Apa aku kok mbok pacekne? Kosek to mak, aja emosi dhisik. Lah piye kok ora emosi wong kancane sing api-api ae. Pace iki bentuke piye? Ya bentuke bunder ngene lonjong. Pating pecotot. Heeh. Ning aja didelok bentuke. Terus? Ning ambune piye? Ambune enak. Ora enak. Masa Pace kok ambune enak? aku ora ero. Pace ki ambune ra enak. Lho, terus? Yo aja didelok teko ambune. Terus, ha? ning deloken kasiate. Kasiate. Kena dingge jamu. Jamu, ha? Jamu ning awak iso ngilangke pegelinu. Oh. Padha kaya make. Ha, Iki mak. engko medhun ya to. Ha. Langsung diparut, diperes. Ngek. Terus Diminum glek. glek. Insyaallah ora Piye? mendem langsung. Kaya ngene. Nyaut lek umpama kewan iki kewan apa? Umpama kewan, kok kewan to, Mak? Apa kewan-kewanan? Umpama hewan-hewan Ha. kucing Persia. Kucing dasar. Lah lek iki. Umpama iki kelinci Anggora. Aku asune aku. Asu aku. Tapi lek jenengan Asu. rumangsa nggih monggo. Tapi bang kok bolone aku muni dhewe. Bang bolone aku muni dhewe. Ora ngono mak ngene. Samane berarti lek kene kucing, kene kelinci, Ha. berarti sampean yo mboke kucing karo mboke kelinci. Ngono. Heeh. Anggap aku asune. Ora. Yo terus lagune yo. Yo lagune yo. Lagune sing dikrak Mak apa Mak? manut awakmu. Oke. Apa? Oke, siap. Iki mengenek pamundutan saking manten kekalih. Ya Mbak ya. Lagune sing paling baru, Mas. Lagune sing baru. Ora, kene, derek ning kene. Sing anyar lho, Mas Otak ya. Lho sompret ku lho, Mak, sompret nek somprete ku lho. Lho. Lagu kuwi, kuwi koyo seneng. Lah yo lekasane trompet. Lho maksudnya koyo ning TikTok lho. Oh, tak dorek yo, Mas. Lho iki lho. Tanggapan jaranan pacakane malah koyo dancer yo Makmu Jati lho. Iki karena paling ngono tok mben lho, Mak. Sing mayar iki enak penak ngene iki dadak rasa ribet yo Le. Sing penting kan yo ngene. Nah. Iya, Mak. Ah, iya. Kudune dhewe yo menyesuaikan dengan situasi. Terus Nang jaranan iki meng yo wis diguyur hujan. Heeh. Iki kudune sepatu bruk sing sak ngene, guys. Ayo, Kak. Ayo, Le. Monggo sareng-sareng turunggo Cokro Budaya. Ada Mbak Sherly.
sudah. Iya, Mbak Cika, ditanya penonton yang hadir, ada request apa mboten? Niki wonten request napa mboten? Napa? Grigis, Mas. Heh? Sing kencing manis iki lho. Kencing manis piye to? Apa? Ya Allah. Sing piye to, sing piye? Sing grigis ka lho. Grigis. Heeh. Kurang manis ya to. Heeh, sing iki lho. Dene kok kencing manis. Lha apa? Kari manis. Oh, kari manis. Nah, Kok iso kurang kencing manis? Aku tak bagian velocity. Sing ngene-ngene. Heeh. Yo sing nyanyi sampean kok joget bareng-bareng. Lah sampean kapan nek nyanyi? Lah, aku nyanyi. Yo pisan-pisan to. Wong aku ambek Spesial buat warga Tapan iki. sepeda piye wong kene ambekane pales kok. Lah, yo. Wis rimpet lho Nggih, nanti. Mas Otak Grigis. Iki ada permintaan dari Bolo Ngopi, YouTuber. Oke, siap iki bolo-bolo kuwi sing setia menemani panas hujan, panas nggo payung, udan nggawa mantel dan luar biasa. Iki tok mben kudune iki tripote dimodifikasi. Digekne terop ngono sing cilik ngono duwowo. Dadi engko sing ora kudanan mek HP-ne karo kamerane, wonge kudanan ra apa-apa. Ngono ya, Pak ya. Dipesenne iki kudu Bolo Ngopi iki.
Rahmane